Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat nggih? Amin. Ngetopreng cuma siji tak pikul tak delemburi. Aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni. Aku yo meneng ae. Nandur turi ana Tegalan dengaren Pak Polo Amim karo Pak Lurah Bajuri kok gak nyawer dagelan. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Bengi iki dolor acara sedekah bumi mulo acara iki wis dadi tradisi. Mulane saben taun iki kudu ditepti uri supaya sedekah bumi tetep lestari. Jare ana sing ngarani iki ruwah desa mulane tinggalane nenek moyang kita. Karo warga kene saben taun mesti diadakno supaya anak cucu ngerti iki mono budaya. Tujuane cuma siji, syukur nang sing maha suci sing paring kesehatan uga paring rejeki. Mulane wargane saling bersih energi ndadekno guyub rukun lan duweni jati diri. Akibate bebas pergaulan arek lanang lan wedok senengane keluyuran mulene bengi sing
seneng nonton video filme cabul-cabulan pamitan nang wong tuane jarene dolan wong alasane supaya tambah pengalaman tapi sing dijojok ana jerone taman nek wis mlebu kono lanang wedok langsung pacaran suwe-suwe sampai wani nglanggar kesusilaan arek wedok akhire bobot 5 wulan ditakoni wong tuane dheweke bingung jawaban jare sing berbuat kanca sak pergaulan wong tuane rumangsa kewirangan golek arek lanang katen anakno tuntutan bareng kepethuk arek lanang dijawab setengah drengesan soal anak sampean bobot Pak niku minangka percobaan lho ngeten iki lho di era globalisasi pergaulan niku nek saged niku sing penting carane pergaulan niku sing menguntungkan mpun sampai pergaulan sing merugikan contohnya pergaulan sing menguntungkan arek pelajar SMP bergaul karo arek pelajar SMA tukar pikiran ya apa Mas pelajaran ono SMA sewaktu-waktu lulus teko SMP menghadapi pelajaran ono SMA wis gak gopo maneh lah niku pergaulan sing menguntungkan pergaulan sing merugikan seje malih sing menguntungkan contoh malih wong dodol tempe bergaul karo bakul kedele tukar pikiran piro cak kedelene nek wis ero regane kedele ngiris tempe iso kira-kira niku pergaulan sing menguntungkan pergaulan sing merugikan contohnya kaya kidungan kula arek lanang bergaul karo arek wedok bebas terlalu bebas akhirnya sampai wani ngelanggar kesusilaan sampai arek wedok bobot 5 wulan niku nek mboten padha karepe nggih mboten saged kedadean yuk senajan arek lanang ngene-ngene tapi nek arek wedoke gak ngene-ngene ya gak ngene-ngene senajan arek wedoke ngene-ngene tapi nek arek lanange gak ngene-ngene ya gak ngene-ngene tapi nek arek wedoke ngene-ngene arek lanange ngene-ngene ya ngene-ngenean yo lah niku niki kajate ruwat desa utawa sedekah bumi kula dongaaken mantun dislameti desane wargane sak perangkate awake sehat sedaya rezekine tambah kathah hasil bumine tambah melimpah ruah Allahumma amin ayo jak ngeko we nyambut gawe gak ono eleke pokok gak pepine barange tanggane sing penting ono hasile
dodol pecel lele suwe aku krasa dhewe dodol pecel lele gak ono batine merga lele larang regane luwe enak aku ternak dhewe gawe blumbang ombo tur gedhe tak cemplungi bebet iwak lele oleh telung wulan lelene wis gedhe-gedhe aku jegur tak entas dhewe bojoku melok jegur mergo seneng atine ndelok lelene lak yo gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iwak lele aku jeret kliru leleku dhewe aku mercing-mercing saking lorone bareng tak delok kok metu getene mergo waktu diprekes kenek kukune boleh seminggu gak kenek tak gawe cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura eman-eman ayo nandur sing kene dibangan wis wayahe esuk jagone kloro rame suarane pating kemrusuh aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuke ngoceh ana wit-witan pating jemuwit seneng atine katon asri donya saisine iki ana arek gak patek ganteng kulitane cak ya rada ireng oleh joget tak delok sampe metenteng tak takokno wong biyen tau gendeng Just. Ayo kon. Wis ya kon. Wis ya kon. Krasa kon. Wong ngono kok ditatapno pager besi lho kon iki. Kon iki lho goleki apa? Astagfirullahalazim. Kon iki budal gak adus saya apa? Roakon. Goleki apa sih, Nek? Goleki bengkuang. Aduh, kon joget mang teyer. Iya. Paling ya cuk mencetat nang wong wedok-wedok. Lho gak iso lho, kula dimut lho, kok takono. Ya ojo dimut. Lah. Lho, gak diketak. Iku
mboten ilang. Toton. Gak Gus wis ngelumpuk. Oh, Gus, gelut e. Gak ngono iku ulah kaya apa kon niku. Rokoke gak ono, tapi oncene. Lha kok tak deloki lho bro. Iso ngomong karo oncene cok bener ora? Ayo penara iso ngeblak peno. Wis. Wong iku janji sing sportif. Jane enak iku dijak rene ngelodruk apik iki. Lho. Ha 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 ha. Ya. Wis perkara once, nek kepengin oncene Jonet. Iya, kapan? Mlebu nang rombongan. Lah onceku. Kok ndolek once. Nek wong iku nek janji sing temenan. Al-wa'du dainun. Janji sama dengan hutang. Lho ya iya. Nek wis kon niku janji sanggup teko rene. Ya aja telat lah. Lah kon janji lak jam 09.00. Jam 09.00. Kenek opo kon jam 8 kae teko? Kae teko. Sik balenono lambe Gus. Kon niku dublek kan. Janjimu kan jam 09.00. Jam 09.00. Kenek opo jam 8 kae teko? Kon yo tak culuk lho, betul lho. Sama dhewe janjiku jam 09.00, jam 8 teko iki berarti ngawali akas. Iya sih. Lho ngono lho. Aku iki jane kepingin ketemu awakmu 3 wulan kepungkur. Ngono dolekane Cik Angele. Lho jelas kon gak iso methuki aku, Gus. Aku nang omamu induk. Omamu sing nglawat tinggalane bapakmu. Iku jenenge omah induk. Wis lawas. Iya, aku nang omamu. Lho, lawangmu gak ono. Lho, bojomu mengo. Balik aku. Ya apa ya apa? Aku nang omamu. Namaku. Lawangmu gak ono. Gak ono. Bojomu mengo. Lah, ketemu wong iki. Wah, kadhi koplak iki. Wes, gak ngomong. Ngomong. Aku elem lodruk kok. Ya, Pak. Elem lodruk. Kok iki kowe bongkeng. Peno iku wis soge. Wis soge. Donya peno iku syarat. Lho, lah iya. Lho, kok iso lho iki lho. aku elem maratuwa. Lah ana kene. Lah ana kene malah maratuwa. Aku elem lodruk kok, tak bayar 1 Apa? Wis wayahe borok. Mari nanggap iko nglebone omah. Ya. Iki tak gawane, iki kaya iki. Apa-apa kae enggak apa-apa sarung akeh. Aku anak ket mulai 5 bulan. Iya terus Kon belajar sing gak iso. ngene lho. Jenenge wong lodrok itu di samping bakat. Turunan. Aku biyen bapakku nglodrok, nurono aku nglodrok. Jonet iku bapakne nglodrok, nurun nang Jonet maling. Aku marang tua sing iso ya. Maratuwa peno sing iso. Njaluk belajar maratuwa peno. Ya, njaluk belajar maratuwa peno. Bapak sampeyan biyen iku ya kencing manis. Oh niku ngawur. Apa. Aku njaluk wis wayahe. Lah iku njaluk ngono ki duwe rotono. Aja cocok ae. Nek innallaha ma'as Gak sabirin. sibirin. Piro insya. Net la in sakartum la azidanakum disyukuri. No. Wis waya, ngene iku lho senengane. Wis waya esuk jakone kloro. Arame swarane pating kemrus.
dicaki temen. Duit 50 dicaki driji. Iya wis, Bang. Alhamdulillah matur nuwun nggih. Kula tak nutupno Insyaallah aku iso nanggep sampean manut. amin. Yo nang apa? Kena waras. Amin. Ini iso ning duwet teh. Saknone rek. Matur nuwun, Bang. Nggih. Wis, gak apa-apa PO. Sarunge gak apa-apa, sarung akeh. Wong sarung dari slamet. Iku mang wae maratuwa aku nyelang. Mantu sok nyelang maratuwa kok. Ya. Suwun, Bang. Oh, kerikil sok metet atau meripatan. Dadi lodro wong ndelodok itu. Ngono wong kok Wes. wong nek gokeng ya ngono. Alhamdulillah. Mari gerah. Mari loro Saiki 5 wulan. Heeh. Nah, saiki keadaan sehat. Amin, Wulan amin. golek hiburan nang gone karya baru Iya. supaya cek pulih maneh. Amin. Gus, Eh, panjenengan awakmu ndolek awak dhewe iki gak tau pedhuk soal awak dhewe gak tau ono omah. landuk endi saiki? Lho aku saiki nang Kalimantan. Sik ta. Jarene Kon nduk Lamongan. ngono Kalimantan kok. Oh, nang Kalimantan. Kalimantan, aku Lamongan bilen wis, Oh. Lamongan aku pindah nang gone Kalimantan. Lah apa nek Lho nang Kalimantan awak dhewe usaha nyambut gawe, Gus. nyambut gawe apa? Lho Nggone pertambangan, pertambangan lho ge piro kayane pertambangan? Wah, nggone iku industri, piro kayane perkebunan. piro kayane perkebunan? Lah kok nduk kono iki nyambut gawe apa? Dodol es. Lah apa ado-ado nang rono nek dodol es iku? Lho, kono iku kan akeh wong ngelak jenenge panas. Iya pancene panas. Soale awak dhewe merono iki gak dodol es. Hmm. Awak dhewe merono iki ngangsu kaweruh. Terus Lho, awak dhewe rono iki ndolek kepinteran, ndolek keweruhan, gak kaya awakmu nggo omah ngene. nduk kono iki sukunya suku Dayak. Suku Dayak. Iya. Dadi sembarang kali lho. Mosok nek Lho, wong aku kok kon dadi wis ana kono iku wis mantep, mantep awak dhewe. ilmumu wis kebek. Kowe kebek. Contone apa kon? Lho, aku ono Kon nek dadi Heeh. mari teko kono wasis, wasis, lungit, lungit. contone apa? Aku ono Kalimantan iki. Heeh. Delok nggo omah apa ae sing garu. Mosok nek Iya. padahal iku keletan laut. Kelihatan laut. Iya, Wong iya. aku e. Apa ae nek? Bojoku utangnya akeh. Yo pamekang bendina yo moro gitu. Terus Dadi awak dhewe ono apa-apa ro, ono kesusahan apa ya aku ro kabeh. apa nek wong ngene kok pamerno lapo ado-ado nang Kalimantan. Nang ndi? Lah nek kon ngasuka weruh, Heeh. aku iki gak atik. Dadi apa? Aku dhewe apa ae lak ero aku. Wah, cego penggawean iku apa? Nggo omah kon iku manturu-manturu. Poso ae gak tau. Aku iki sak wulan iki gak mangan sego nek. Gak mangan sego mangan damen. Asli. Alah mangan apa? Mbahku ngomong, "Gus, kon poso 40 dina. Iya yo. Aja mangan sego, Ojo mangan sego. lontong." Klon iku mbahne goblok. Gak oleh kongkon mangan kunir tok. Mulane praen pucat. Kongkon mangan kunir. Klone kok kone. Iku leksanane kok nek gelem nek kuat lho ya. Heeh. Nyatane aku ya kuat. Mangan kunir. Mangan kunir tok. Kunir tok. Heeh. Pirang kebon yo. Siji sedina. Baru Apa ae aku ro nek. waduh kemane Gus, praen kaya begenggek ngono. Gak percaya wis, aku tak ngadep rono. Heeh. Nyekel apa lho aku ro aku. Wadah, ya temen kene gak iso tak pateni. Iya. Oh, jane ngenyek wong iku. Aku tak ngadep rono. Ya Gus, tumumu akeh Gus. Wis mulai brondoli petuwek goblok. Aku tak ngadep rono. Nyekel apa aku lho. Ya, ngono kaya karo tak pateni ngono lho. Wis ah, ngayu aja ngomong ayu tak jroke piro. Aja Pak. Wis, nyekel apa kon? Ayo, aku nyekel apa? Kopiah.
Kon kok anu Gus lho. Arek Tulangan Sidoarjo rek. Arek Tulangan. Kok tanggane Gus Ali ya? Iya. Wes. Ayo aku nyekel apa? Kuping. Iya dituturno wong akeh. Aku gak krungu. Ngono iku aku gak krungu. Ya wis, gane tak sini dan aku tekan. Ya. Ayo aku nyekel apa ayo. Irung. Kon kok ora aku sini dan kok ora sih Gus? Lho si apa kono nang jero mang lak wis semayan sih. Wong wis semayan ngono lho. Ayo saiki ganti aku. Apa kon? Ganti saiki awakmu. Ayo, aku sing delok gelane. Kon ngadep rono? Aku diprono. Oke. Ayo. Ayo, mang jare Rundi kan saiki aku gak karo Rundi. Aku ndingan. Apa aku tanganku? Jili-jili mau. Enek. Jili-jili mau. Kon kok ru nek? Ale Kalimantan. Ya. Wis. Tanganku lapo? Gegem. Kon kok ru nek? Ya ora Kalimantan, Bos. Mangane Tulangan. Tanganku lapo? Jempolan. Rene. Kon kok ero kabeh. Karo kabeh ya apa aku nggawa kaca. Ya ampun. Enggak sing pasti kon iku nduk endi sih? Sing pasti awak dhewe iki saiki ana nggone Mojokerto. Oh, Ana nggone Medhok ya nggone iki. Waalaikumsalam. Waduh, padha waras. Suwe gak kepethuk rek. Ya apa kabare? Bos, gak ngono iki lho Rek. Apa? Waluh ta iki. Duduk. Gandul-gandul. Gandal-gandul gak kau tangan. Blok jomblo. Tabon blok. Ayo kon tak antem pisan kon tuh. Kapok kon. Ayo ngomong antemen ngono, antemen. Wah, tak antem pisan men kok. Lho. Kok iso didilat langgitmu es krim ah. Tangan tak gejek iku. Kon karo nang jero tak rungok-rungokno gawe badhe-badhean sing ngadep rono. Ya terus Karepmu saiki kon tak badai. Kon nang kaji kon kaji ya. Cek disekseni wong dusun Pager Wesi kene. kok nyek nyandak kaji kon lho. Pager Wesi. Endi? Sari. Lah iya desane Temulawak iku lho. Temu ireng kok, Cuk. Dile ya. Sing lemakmu. Dile matamu ngono. Temu ireng temu lawak. Dadi kok mangkrungu ana njero. Aku bedhek-bedhekan mbek Jonet. Iya. Tapi bapakne biyen pakare bedhekan, Cek. Bapakne iki lho. Lho temenan. Malah badan apa? Kok iso badan lho tanganmu lho gak jangkep lho. Gak jangkep tapi kan loro. Iya tuh iki lho gak tunggal iki. Tak tinggal nang omah kari. Oh kok tinggal dicendelno Gus omah Gus ya. Gawe jam melorat-melorat. Melorat tadi nek. Badheano wis. Ayo, saiki kok tak badai. Badheano. Cek disekseni wong kene ya. Iya, ayo badheano. Apa wong adan iku kok kupinge sing ditutupi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa sebabnya wong adan kok kupinge sing ditutupi? Ya, supaya suarane landung. Landung. Ga iso. Supaya jelas. Ga iso. Supaya cetha. Ga iso. Balik nang awakmu apa? Apa sebabnya wong adan kupinge kok ditutup? Nek sing ditutupi cangkeme mundak ga iso muni. Iya gak iso muni. Logika. Pinter perasane kok. Pinter temen wong gak jangkep iki. Masuk akal. Pisan kas. Oke. Iya, badheano ayo. Pisan kas. Sawangan kalah karo wong tugel aku. Apa wong sembayang tangane kok sendakep. Nek awe-awe iki langsung ora petik goblok.
Gak iso. Tuntunane ya ngono iku, syariate ya ngono iku. Ya gak iso. Bal-balan Gus. Lah apa sebabe wong salat kok tangane sendakep. Nek tanggane sendaplang ngene iku koyo vampir cek nekep. Wah, sesuk alam kon. Ayo, aku saiki mbedheki. Kon numpak sepeda motor. Teko kulon, ngetan. Sek menggo teko kulon ngetan. Menggo ngalor. Wes. Angine nduk ndi? Angin. Wes. Teko kulon ngetan menggo ngalor. Wes. Angine nduk ndi? Angine nduk ndi? Yo ngerengane. Gak iso. Angine yo ana ban. Lah iku mang kobong api iku mang. Iku mang. Api iku mang. Wis. Tak badai ngene. Iki nek epan delok api. Tak badai, ayo saiki ngene. Iya. Saiki ana arek numpak sepeda motor. Iya. Goncetan telu. Iya. Sing loro nganggo mantel, ya. Sing sitok gak nganggo mantel. Ana udan angin. Ayo sing gak kepes ndi? Sing gak kepaya sing loro. Oh, gak iso. Ayo ngomong lambe. Ya sing goncet. Oh, gak iso. Wong numpak sepeda motor arek telu. Arek telu. Sing loro gawe mantel, sing siji gak. Udan angin. Udan angin. Sing teles sing loro, sing teles siji. Sing gak teles loro. Gak iso salah. Sing goncet. Gak iso salah. Lah piro, Kon? Ya gak teles. Gak teles kabeh. Gak wong udan angin. Lah udan angin ya udan banyu goblok. Kaji goblok. Nah, iki ana ketik menek. Ketik menek. Iya. Mudune sing didhisik sing mudun. Lho ya Ana ketik menek. mudun nang lemah. Lemah. Mudun nang lemah. Apane dhisik sing mudun? Lho ya ya sirahe, Gus. Ya sing jaga. Sing jaga. Iki gak sing jaga. Kucluk. Sing cilik. Iki ana ketik menek. Lah iki mudun sing mudun dhisik apane? Lha terus awakmu apa sing mudun ayo? Apane kon? Ayo ngomong. Ya karo. Karo ayo. Ngene lho, apa? Karo. Karo. Lah apa kon mikir ketek iki? Mikir-mikir anakmu kok lah apa kon mikir ketek iki? Wah kok kasane kaji koplak iki. Nanti iki ketek nang ngono. Ketek matamu ngono. Kok iki koyo emosian ngono. Kayak emosian ngono. Wong aku gelane badane ngono kok nyangene. Ayo, ono wong tuwek. Welek. Ya. Golek kayu. Golek sak bongkok. Waring, diobong sing gak kobong sing ndi. Ayo ngomong cocotmu. Taline. Gak iso kobong. Ya kayune. Gak iso kobong. Bongkote. Ya gak iso kobong. Sing gak kobong. Sing gak kobong ya sing ngobong. Ayo gak iso bongkot telepon sumet sing ngobong nyekreh. Oh kaji goblok. Kon dia koclok. Gak ono entek bedhekane. Kok njaluk badan apa gak badan aku. Aku sumpek aku wis. Arek iki emosian. Gak emosi ngono. Mesti ono problem. Problem ngene rek, aku pirang-pirang dina iki ndoleki anakku. Ana 2 wulan gak mulih. Lah nang ndi? Lho ya mbuh, tak kamu. Arek wedok, Bos. Lho. Kon gak tau ndelok televisi. Heeh. Penculikan, perkosaan. Perkosaan. Dua anak wedok sing hati-hati nih. Gak kurang-kurang ya. Bila perlu jam 10 kok belum pulang. Doleki. Iya sama dhewe nang kantor polisi barang kok. Ya kan diculik. Nah iya. Diperkaos. Diperkaos wong kaki buku napa diperkaos yo. Terus saiki kon saiki ngene, aku tak ndoleki anakku. Mbok menawa awakmu iso nular nang gone kanca, kepethuk anakku kondo nang aku. Ya. Ya. Ya ngono. Ya nek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Botone ngandok Pak anak. Sopo ngomong ngantuk iki? Terus siapa iki? Loh. Awak dhewe Ya. ngompak kanca-kanca. Baik ketemu anak ijone sak ngarep wedok lho iki. Iya. Umpamane arek iki sampe gak ketemu nek ono apa-apa. Iya. Awak dhewe ya Bahaya. Masalahnya kaya ngene, suara wis minta iki, Gus. Salah pri. Kon gak tau gawe kopi abang. Apaan? Ya gak apa-apa. Gawe kopi abang boleh koyo manuk labet. Kono jajenge manuk labet, Gus. Aku mah yo apa-apa kan dono. Tak sapa gak kemawur, Gus.
Lho, arek iku kesusu-susu panjene. Bingung iku bingung. Lah kok ngarani bingung apa? Goleki anake gak mulih. Ya mesti ae wong anak iki mesti digoleki nek gak ono mulih, Gus. Ya iyalah. Iki wis 3 bulan gak mulih bayangno kon. Arek wedok lho, Kri. Lah mangkane Gus. Gak bahaya ta? Gak bahaya ta? Ya gak mesti kadang-kadang yo bahaya, kadang-kadang yo gak. Yang ini sing jarene gak bahaya ta ya iki sing gak bahaya. Apa? Iki gak sing dobrak nduk sama leak wingi ya. Gendeng aku niku. Kono jati ngawur. Masalah. Aku kayak tahu ora sampean sih, Jak. Sopo sih? Loh. Sampeyan gak eling. Sik. Sopo sih? Mbok. Sopo kon? Ya usah melali tambah sampean Agus sih. Loh. Kon ndak Frida ya? Iya, Jak. Masalah kon wis gedene sakmen cilikane ben tak dusi. Tak dusi cilikane. Temen aku ngedusi ta. Umbelen kon. Cilikane biyen. Cilikane sih. Masih saya cilik. Lah, kok sik kon cilik-cilik ngatik gawe kutang barang iki lapo. Aja kutangan, jarno cek sawe apik. Ya apa sih sampean iku, Jak? Jane gerito anae apik. Kon iku nang ndi ae saiki? Loh, ya nang omah. Nang omah apa? Wong bapakmu ngomong, Ngomong apa? jane kon 3 bulan gak mulih. Loh, Ngono iki dolen, Jak. dolen sampe 3 bulan. Cek ono kabar bapakmu rek, nek ono apa-apa cek gak gopo. Gus. Masalah ngene iki aja iwu-iwu, Gus. Apa? Apa kon? Apa, Jak? Garap. Apa iku? Garap. Digarap. Anu sawah digarap. Lho pomong dorong. Hukum. Bojomu tak gel. Dudu. Jadi ini duduk bojomu. Dudu. Oh, aku. Gepuk iku genah-genah ngene ae. Wong gepuk digatno ngene. Iso ribon iki lho. Ha iya cek ae. Masalah rek kon Iki mono. Iki pacarku. Sing tak critakno awakmu iko. Iya. Lho, Aku ambek iki seneng. terus Cuma wong tuaku karo wong tuane iki gak wau. sik. Kandhanono Gus. Solusine sing ya apa Gus? Wetonmu wage. Iya, Ya wage. kon paing badhe. Lho kok terus Lho. Molan iku jenenge geheng. Maksudnya geheng. Iku nek gak dislameti, gak iso terlaksana. Yus, kulawan iku koyo Kon duwe dhuwit sih? Kon duwe dhuwit ah. terus. Kene ana dhuwit pira? Wes gak duwe. Lho tak tanggung. Kok niku. Lho, soalnya wetonmu iku wage lho, iki paing lho. Perkara nanggung iku aku pasrah awakmu. Nek dhuwit engko tak dolekno, Gus. Dadi Gus. mamu ambek bapakmu, Bapak niki. iya, gak wawu. Iya, Jak. Ngene. Solusine supaya terlaksana kon rabi karo Frida, salah siji patenono. Bener wis, gak apa-apa. Gus. Ya, gak Apa sih, apa-apa. Jak? Kon iki ngelungi solusi tak nglebokno aku penjara kon iki. Dadi kendalae Iya. Bapakku. gak setuju. Gak Ya. setuju. Makmu Gak setuju. mergo gak sapan karo bapakmu karo makmu. Iya, Geger ae. Padahal omahmu lo dempet. Lah ya iku. Ngene. Ya apa Ayo nang omahku kabeh. Napa? Ayo ditoto. Ya. Ya apa carane Frida karo Bogel iso rabi, Iso rapat. bapakne iso aku. Iya. Ngono ya. Nang Ayo omahmu, Gus. nang omahku. Nang omahmu, Gus. Iya, Ayo. ayo.
lampu di keplak karo usuk aku. Ngrasakno awak, biyen nurut barek wong tuwek gak kaya ngene. Nurut mbek bapakmu biyen gak nok kene aku nok ngene kutho. Randu. Waduh. Nok kutho digawe omah tingkat mbek bapak. Berhubung aku gak nurut barek bapak, saiki lho kene oleh tangga kaya setan. Ngomong aja ngejeplak, ngomong aja ditemu. Kon ngomong anggere ngomong sak karepmu dhewe. Mas aku ya ngono ya getun aku duwe omah sak ning tangan jero ngene iki. Biyen nurut wong tuwa gak kaya ngene aku. Didelek sak ning embong gedhe, wis sandekan pinggir pasar aku yo gak gelem. Pungkasane aku oleh tangga-tangga kaya kirik iki lho. Gak ngereken tangga, sing penting ngereken anak. Anak sitok lanang ketik ganteng pisan. Jawa barek wong tuwa. Gantenge kaya Arjuna. Arjuna menek kates ah. Wong arek ae kok dijojokno, sembarang gak kaya anak wedok. Anak wedok bener gak ditunggu karo wong tuane wedok. Ditunggu wong tuane lanang gati karo wong tuwa. Nang ndi ya mesti oleh apa-apa. Gak anakmu paling teko digiring karo polisi. Kuncene anakmu maling. Anakku wedok ayu, ayune kaya Sri Kandi. Sri Kandi nutu. Nutu matamu ngono. Ngunggul-ngunggulno anak. Ya gak ngunggul-ngunggulno. Kon iku sing gelak sabane tangga. Ceru, cek krungu kupingmu. Ngono lho. Cung ana gedang ilang sapa sing nyolong? Ya anakmu. Ana wedhus ilang sapa sing nyolong? Ya ndokmu. Ya gak maido jane mbokne turune genthuk oleh ngono. Aduh. Aku tok ngontokno wong tok. Tahu sampai plek aku rek. Api-api anake. Lho iya anakku nyambut gawe ado ta. Anak wedok kaya yo gerangane sing diturun. Lah apa gerang diturun? Udah esuk yo mulai sore nggo plastik. Woncene udan kok le. Udan apa? Ini digelemek. Digelemek matamu ngono. Ono wong lemak-lemek, ngene jemek kok le. Oh, awakmu anduk iya. Iya Pak, kait mulai. Kait mulai ya. Oleh begengge. Begengge matamu ngono. Anak wong dibegengge, anakku gak tau dadi begengge. Apa lho? Nyenuk. Lho. Apa sih Pak? Iki gak aja ngono sama tangga. Tas mulai Pak. Tas mulai. Nemu kendaraan. Lho, kok nyambut gawe ndi, Nduk? Loh alah ya apa kok garo sih? Ya karo Nang Bali. Lho nang Bali. Oh, kebenaran mulai mangono sarunge bapak bedah tembel ya. Kali ndok. Jare nang Bali. Nang Bali. Dudu iku lah nembel. Oh, dudu iku ta. Dudu. Oh, nang Bali kono. Bali kono. Oh, waduh ya. Iya. Lho kono lak kepen rores ngono ya. Torres. Oh, dileh ta? Loh, dile ya jane Torres, lambene sampean iku sing kliru. Oh, be rores ngono. Torres. Oh, Torres ah. Ya Pak mulus-mulus. Mulus ya. Iya. Iya gak kaya tangga ngene kaya anges. Loh iya, aku iki mang suwe Pak. Heeh. Gak ono kendaraan balas. Lho, masa numpak kapal terbang lah ngono. Loh ya aku wedi. Wedi ya, sono ndukur ya. Nang ndukur. Numpak Roto aku. Oh, numpak bis. Gak ono. Lah terus kan Aku rene ku mang tak critani ya Pak. iya nduk tiga. Aku ngenteni. Ngenteni? Bis ku gak ono. Heeh. Ono bis liwat sampai berang-berang jam Pak. Oh, iya. Ono trek gandeng. Trek gandeng. Iya. Lah kan numpak trek ah. Lho aku mencolot ge mburine trek. Gak ngono kan iku menungso ta bajeng loncat to niku. Lah ya apa lah timbang gak teko omah. Oh, iya gak apa-apa ya. Mencolot Pak, aku lho kok mburi. Lu kok buri ya ngono nduk. Supire garo. Garo ya. Aku karo mencolot ngono ae. Pinter anakku. Koyoke supire rada kesepian, Pak. Oh, didodol ke spion ah. Iya.
Terus kan ya apa? Minggir sret. Jret. Mandek. Diparani aku, Pak. Lho kon diparani. Diparani. Jarene ngene. Iya. Dek, lah apa sampean ono ge mburi? Ayo pindah nang ngarep, enak. Ngono, Pak. Lho kon gelem nang ngarep. Oh iya iya wong enak. Oh, gak bahaya. Ngalih, Pak, longgo ngarep. Longgo ngarep. Jajare sopir. Iya iya. Aku dielus-elus ngene, Pak. Lho kon dilus-lus barang. Iya. Aduh mun danane keriye. Aku dilus-elus, Pak. Apa aku dinyang, Pak? Dinyang piro, Nduk? 2000. Lho, dinyang 2000. Iya. Lho gelem mo. Dikelanggaran goblok. Ya apa? Lho saya dinyang 2000 timbang kok dinyang 2000 sopir tak nyang dhewe. Ya aku gak gelem lah, Pak. Gelem. Oh ya ngono si pinter. Iyalah, diri. Angkat diri anake sapa? Wah iya timbang anake tangga bendina dihukum. Marang ngono. Iya. Aku nunut, Pak, akhirnya mulai tutuk kene, Mang. Ngene. Oh iya iya. Liwat pasar, Mang. Lulus pasar. Oh iya Ono mampir. senengane sampean. Lho iya. Tak tukokno. Tukokno apa, Nduk? Wong aku eling ambek bapakku. Iya. Tak tukokno gedang. Apa? Gedang. Tukokno gedang. Iya. Ya ngono, Bapak bendina panganan gedang. Nek esuk ngoceh kaya ngono gendilang. Loh, sampean nang kene seneng gedang. Iya. Tak tukokno rong tondo. Lho. Ayo tangga tahu kon main gedang tundun-tundunan. Paling gak ya kudu. Gedang Pak rong tondo. Gedang tundun iya. Larang tundun rong. Loh, ki mburi. Oh, kok dalam mburi ya? Iya. Oh, iya gak apa-apa, Nduk. Wis pancene doyanane bapak. Ya tak pangani tak gedange. Cuma ya kudu ana rewange, Nduk. Apa, Pak? Mari mangan gedang mesti kudune ngelak. Ngelak. Bapak gawekno wedang kopi. Oh, wedang kopi. Iya neng, gawe wedang kopi godhog banyu. Aja digodhog dene ceret. Terus. Aja nggolang. Sumure genenono. Engko nek umep tanggane cengklung cek bongko. Yo gak apa kopi ireng apa kopi susu? Iya bener ya ngono, bener ya tangga sing nyaut mung disaut tak saut dhewe ngono lho. Ya kopi susu. Kopi susu. Campurane susu ya. Campuri susu. Ya dicampuri coklat. Ya. Ya dicampuri uli matamu ngono. Maksudku desel lagi pas uli ku. Oh, iya ya. Ngono Pak ya. Terus saiki apa? Iya gawe. Pen pangan sih tak gaekno kopi ya. Iya, heeh. Kan tau ngombe kopi. Gak ngarep tau. Delok praen wong tau ngombe kopi yo. Duh gedang kate gedang cucu. Juta erek lambine. Lah. Juta trik mari ngono ngincik iki. Tangga melek itu. Ya ampun, arek kira gedene gede. Ya apa gedang sik? Tak dicekno wong gerang. Pangane meneh cek mateng. Ketara, wong nek gak perlu mangan gedang ya. Ati Dut matamu engko. Goblok. Ora ngono. Pangan wis lek-leken entekno kono sak kulit-kulite kono. ya kita mau wedhus semua. Waduh gedang ngene kok ora kok. Iya, ditembu ya. Wis leken entek-entekno kono. Lho sak buntel-buntele ya, godhong-godhonge lho. Pangan. Cepet. Kilo kombine. Lho ala kok geli, Nduk? Iya. Oh iya. Tak tinggal namburi ya, Pak. Iya, pinter rek. Anakku mari mangan gedang, susuki kopi. Kopi kok di kopi cucu. Susu kok di susune nyambe ngono lho. Gak ngono iki gak dikek gula ta iki lho. Kok iso pahiter iki lho. Alah kopi tok rek kopi 2 kilo dikabehno e.
Wis jarno engko tak tuwangane maneh nggo omah. Jampuk, Yuk. Dadae kopi durung diombe dadak disuntek kaya ngene. Anggitmu gak soro anakku iki. Kok iso mojok mrono iki kok sik nemene iki lho. Lho, ngene iki lak ya dilokno wong sing ngene iki lho emane kaya ngene. Pantes gak tau ngelek ambek kopi. Peres. Tangga-tangga gak tepak belas. Oleh ngoceh ae. Ya. Ngomong ngono. Apa? Mesti aku yo pengen ngelem anakku. Alah anakmu apa? Anakku kerjane nang ngene luar Nanti Jawa. Nang luar Jawa. Luar Jawa apane usan Nusa Kambangan. Saulan kayane 7 juta. Alah. 7 juta. Oleh merampok. Iya, Yuk. Lho. Apa nang? Oh, malinge teko. Ojo geger. Ya raya do rezeki. Gak tahan aku ket. Sabar ya, Lapo. Numpak apa? Walah, tambah iso. Ya numpak motor iki, Pak. Iya, motor polisi. Ojo direken. Gak perlu geger-geger. Ya wis pokoke sing penting awakmu. Aku lak nyambut gawe ados iki. Tujuane ngenakno Riko. Ganti sapa maneh? Ojo kuwatir. Bayar aku iku 8 juta. Oh, oleh merampok. Ojo direken. Sing 5 juta tak lungno Riko. Sing 3 juta tak gawene ono kos-kosan ambek manganku. Kon kok Jawa anak. Lho anak sapa? 5 juta. Iya. Nek duit 5 juta nek ngitung. Ya, sing 5 juta kena mbokmu, gitu pendosa. Ojo direken. Ini gak bedot. Walah, gak perlu direken, Mbok. Wong nek geger rezekine gara abot. Aku masih ado arep petuk. Aku ngerti sik ele senengan Riko. Apa? Lho, rokok. Walah, kon kok sik ele ae. Yo, senengane mbok iki nak. Lah wong wedoke rokokane gak turune begengek. Ojo direken to kowe. Ya wis Gak turune begengek karo rokok. Ya, Kek. Kok enak-enak no rokokan. Ya. Iku kowe masak ta? Wis, masak apa? Tak botokno kon. Oh, seneng aku botokan apa, Mbok? Semut. Botokan semut sih, Mbok. Ya, bodokan semut dibreke tletong. Ojo direken. Tak neng ngono aku tak mangan ya, Mbok. Ya aku tak rokokan. Aku suwe gak rokokan. Ya, cek. Rokok Sorio. Apa Sorio? Wong arane Sorio. Tak ada isine loro. Dikae sapa rek? Panitia. Panitia ku sedotan mbek molo-molo. Suwe gak tau rokokane apa ya rasane rokok Soria. Ya iya jare gede gak payu. Yo. Pengen rokok lho, tapi hilang gitu. Mantap. Mamulo lah mamulo. Sono rokok kok lah. Nah, tak kira rokok dhewe ya. Kak, garep rokok wis. Apa? Moh, garep rokok. Apa mulai? Mulia sih. Enggak waras. Rokok Soria. Rokok sampai nyantai. Buka bijak kok. Ojo nyocotain. Ayo Pak, nang jemur Pak, rokoke Pak. Ya. Iya. Wah. Tangane wis ngene. Aduh. Ya anggere
bali nek grengos kenek. Eman. Nek tak tutupno, atukku kumat. Oh, gara aku pinus. Gara aku pinus. Pinus. Tak sedot wong kuwi. Pokok beres. Nolong. Pak Polo nang lenderan. Gak duwe rokok leles. Anak tegesan dawa kebeneran. Gak ngono. Lo tangan sama gocer iki. Yo maklum ora tau rokokan. Iso dilek sak gabus-gabuse. Oh, alah. Karo anakku melu minggat, ah ya apa karo wong gerang-gerem. Lho, nggih? Alah pinter kok, Nak. Umpama jagone jagung bangkok. Lah nek iso. Iya. Arek wedok mesti Ya kan wis wayahe sih, Mbok. Iku gitu. Iya bener. Aja mulai-mulai nduk nek gak wis meteng ya. Iya gak ngarang-arang anakku sapa sampe tangga. Wong arek wedok iki nurut karo wong tuwa. Mbok omahe nduk, mbok omahe lapo. Anakane blaran omahe tangga-tangga. Nurut anake. Hei, Frida! Ayo pulang. Di mana rumahmu? Di mana tempatmu? Ayo pulang. Jangan jatuhkan nama hamba kau ya. Papa. Ya ngono lah, nek dadi wong lanang ku. Delon, wedok ku pancen blorok. Ya katut jagomu. Gel. Ayo pulang. Kono aja isin-isin mbok, Nak. Aja sisine mbokmu genggek. Kon jake tak olehno anake lurah. Lurah apa lu? Lurah wong mande. Karo anek Pak Lurah iku. Ya opo sih? Gak cocok, Mbok. Wis kadung Gak cocok wong maling olehane Pak Lurah. ngomong ae. Arek iku wis duwe calon ngono lho, Mbok. Iya, mbok mbok aja gawe ora mati mbok apa. Lah apa sih gawe loro? Nek liyane ki ngono ki. Nggih. Aku ki ya, Mbok. Mlebu kamu wis gak ono sing cocok nek gak arek iku. Nek gak iku. Lah nek gak iki, Lho aja mati. Ayo. Iko gak ketun kelangan anak kaya aku ngene iki. Ketun tak kali kok. Lah mangane iku. lah terus kan aku. Lho, ya jalukno. Aku kon amarno. Nduk. Iki jam 7 ana manuk prenjak ngoceh. Bakale ana dayo, Nduk ya. Mbok melong ana dayo, bapak siap-siapno. Siapno apa, Pak? Pecok. Geraji. Gel, Berang. Ngono dayo teko tak bacoke dengkule. kupinge mbok iji anak. Nek kupinge jene melare lho gaden. Ojo direken. Demi anak iku. Kon iku temen ta. Lho iya. Nek temen ta. Heeh. Kon teko mbek mbu anak. Assalamualaikum. Salam. Biasa ya ngene iku. Oh, dono Hei, kita aku baru video mencolok hukum lah aku lho. Oh. Lah iya ini. Assalamualaikum. Salam. Lapor demuk-demuk. Ndelok utangan ah. Ngene lho, Kang. Oh jadi nyeluk Kang. Dinakno lawange, gradak.
Abot-abote ditangisi anak kan. Ya wong anak nangis yo njaluk apa lah yo ngono? Jaluk rabi. Yo njaluk rabi dirabekno. Lah wis bener sih mbok nek jaluk rabi dirabekno. Iya tapi sing dijaluk anak peno kan. Njaluk anakku. Temen. Iya. Wis penuh sadar. Aku wis Kowe gak duwe kelakon sing kaya ngono iku. Mulane wong urip di alam donya ya sing aja gelek geger karo tangga. Tangga digotong ya disangga. Dulur ado dadi wong liya. Ya, terus tangga ijek dadi dulur. Ya kaya ngene iki. Aku karo Peno ana apa ae rumingan. Ya apa? Ya, Cak. Ya bapane jelon gocer iki. Ngene. Nah, Anak Peno iku wis mule. iya. Dadi wong tuwa iku sing biyen-biyen. Saiki ayo sing rukun. Wong jenenge tangga. Ya tangga digotong ya disangga. Ana apa-apa ya mesti to. Mesti Arek padha senenge aja dicegah. Oh ngono. Engko nek wis nekat sing sara Peno. Oh, dadi sing kurban awak dhewe Iya, nek padha seneng nang cepet-cepet dinikahno. Nah, nek ngono Gus, bener omongan pean. Iya. Wis cepet-cepet tak nikahno anakku karo Bogel. Wis gak tak tanggapno apa-apa, Gus. Iya, Tak tanggapno. tanggapno kaya iki, gone desa. Ditanggapno lho, Druk. Karya baru. Saudara